Bismillahirrahmanirrahim. Umpama pangeran gak gawe ketombe iku ora ana pabrik sampo. Ora ana karyawan. Lah iya mletene ngono rezekine kok barokah napa kutu, paham? Iku pangeran. Jane nggih tontonan, iku wis pangeran kira oleh protes. Jadi mulane ngendikan Nabi wong nak mulya nemen-nemen eling hampir semua asbabur rizki iku sangka masalah-masalah kesalahan. Iku sebagai pangeran ngenyek manusa nak kowe trimo ngono. Mulane Sayyidina Ali nyontokno beberapa inane manusa iku kowe nak salat iku ora oleh ana najis. Dadi nak kena telek diumbah, nak klambine najis diumbah. Tapi duwe pertontonan sing naif, rupa-rupane tiap wong salat mesti nggawa wetenge. Wetenge ana taeke. Di wong ngalor ngidul nggawa WC. Dadi kena eling ngono mulyane ning ndi? Wis diarani wajib suci tapi tetep glethek nggawa WC. Iku pangeran. Dadi wong nak mulya nak mlete kon eling mafi ma'iddatika. Mulane ketika Sayyidina Ali wong nak mlete mbok eling sing digawa iku apa? Maksude WC niku sing digawa napa ngalor gitu. Dieling-eling ya. Terus niki ngaji ben sampean roh. Dadi konflik-konflik niku asal tidak sampai maksiat kados saling bunuh itu baik. Ketatanan sosial ini bergantung mereka harus saling beda. Kalau nanti mau riwayat teng sebuah kitab, kalau yakin hadis itu tidak dhaif. La tazalu ummati fi khairin ma tabayanu. Umatku ini akan selalu baik kalau mereka itu beda. Kalau mereka itu mau nopo beda, tapi jangan dipaksakan beda lah. Ya kalau mereka itu mau beda. Tapi kalau mereka sepakat malah tidak nopo baik. Karena dalam banyak kebaikan ini nggih butuh macam-macam. Misalnya tiang iktikaf kabeh ning masjid, ora ana wong ning perapatan, ana kecelakaan sing nulung sapa? Nek ana wong kesasar sing ditakoki sapa? Misalnya wong kabeh seneng ning masjid, lah terus keluargane sing ngurusi sapa? Tapi kabeh ning omah sing ngurusi masjid sapa? Wis ada di semua sistem fardhu kifayah itu. Mulane fardhu kifayah cara fikih ana salat mati yang ana sing nyolati sitok loro ya wis, liyane ben ning omah. Lah Imam Syafi'i ngendikan aja geman ulama men tekone salat jenazah, nek ora teko ae. Nggo nunjukno nek iku ora wajib. Tapi nek ning kene ra wani kan darani sombong. Ya perkara ini tadi, sekali sepakat semua, wong sak desa salat jenazah omah kosong, nek ana maling tanggung jawab sapa? Mulane terus fikih damel kesimpulan ciri utama fardhu napa nek ana sing nglakoni wis cukup, liyane napa gugur. Mergo kuwatir bahaya nak semuanya melakukan hal itu. Paham ya, terus saniki mulai dilatih menerima perbedaan-perbedaan. Terus umpama manusa ora saling beda, malah sistem ibadah napa hancur. Lahuddimat suami'u wa biya'u wa sholawatu wa masajidu napa yuzkaru fiha ismu wa katsiran wa la yansurunna wa napa mayyansur. Niku wis kersane pangeran. Terus nomor kali ayat alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalat wa atawuz zakah. Ciri utama tiang saya itu kalau sudah diberi kekuasaan, diberi kesempatan baik, niku mereka mendirikan sholat, melakukan zakat. Terus wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Mau melakukan perintah bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Lah ini yang agak sensitif kula terangno nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar. Niki dawuh Ibnu Khaldun nggih, kula kutip. Biar sampean nggak jadi ekstremis tapi ya juga tidak jadi pemalas. Ngeten nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar nggih. Amrun itu maknane urusan nggih. Amrun maknane napa? Urusan. Manhiyun mungkar maknane aneh. Jadi mungkar maknane napa? Aneh. Mulane diarani ma'ruf dikenal nggih. Ma'ruf maknane napa? Dikenal. Mungkar maknane aneh. Iki rungokno tenan nggih. Kula baleni malih nggih. Kaya wong dikeloni ra bojone kan aneh, ora bojone kok ngeloni, berarti mungkar. Wong ngeloni bojone wajar, dikeloni bojone dhewe. Wong nganggo sepeda montore dhewe wajar, ma'ruf. Wae wong kok dinggo tanpa pamit dijupuk aneh, napa? Mungkar. Sebab itu ma'ruf dan mungkar itu aslinya nggak butuh syariat, mau butuh fitrahnya manusia. Nah, kata Ibnu Khaldun, Sebetulnya nahi mungkar itu tidak kok kamu ketemu orang maksiat terus kamu paksa kamu jangan melakukan itu. Itu tidak harus begitu. Bisa surahnya itu intiha anil mungkar. Misalnya begini nih yang dicontohkan ya. Ini kalau kutip dulu ya hadis ini. Man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi. Terus wa dzalika ataful iman. Begini cara gambarkan. Dulu itu pernah ada kelompok ekstremis di mana dia itu minoritas sekali melawan dinasti yang kuat. Zaman pemerintahan Abbasiyah, Fatimiyah, macam-macam. Akhirnya dihukum gantung. Walhasil akhirnya mati sia-sia. Karena dia tanpa kekuatan mau merubah nopo? Mau merubah nopo? Kemungkaran. Walhasil terus banyak ulama yang menemukan hadis ma ba'asallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Niki rungokno tenan ya. Dan saya tidak main-main dengan fatwa ini. Allah tidak pernah ngutus nabi kecuali dari kelompok keluarga terhormat untuk menghadap, untuk cara saniki untuk supaya melindungi dari kekerasan sosial. Saya beri contoh gini, rungokno tenan nggih ben sampean ora sok pribadi. Kanjeng Nabi ku rak mangkelno cara wong kafir Mekah, tapi ora dipateni, bahkan nggak pernah dilukai. Mergo Nabi saking suku napa? Quraisy. Sementara sahabatnya karena wong biasa, Bilal disiksa, Ammar disiksa, Yasir disiksa. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Mergo napa? Dari keluarga napa terhormat. Padahal wong Quraisy gak seneng blas mbek Nabi. Nabi Su'aib nggih ngoten. Nabi Su'aib tuh kaum ora seneng, tapi ora disiksa. Perkarane cara sakniki Gus utawa ningrat. Sampai kaumnya nak muni, ya Su'aib, andekan saya tidak mempertimbangkan keluarga Anda, pasti Anda sudah saya siksa. Walau la rohtuka la rojamnaka wa ma anta alaina biaziz. Walau la rohtuka, umpama ora kelompok kowe ora keluarga ningrat, wis tak siksa. Wa ma anta alaina biaziz, kamu itu tidak siapa-siapa. Lalu Nabi Su'aib jawab, qala arohti a'azzu alaikum minallah. Paham ini rungokno tenan. Nah, kalau begitu berarti amar ma'ruf nahi mungkar itu bergantung asobiyah, bergantung satu kekuatan, imma kekuatan legal politik, wa imma kekuatan sistem keluarga maupun sistem nopo sosial. Kalau ndak, kamu akan sia-sia. Karena ndak ada nabi diutus kecuali dari kalangan nopo terhormat. Supaya masa-masa dakwah disalahpahami itu nggak sampai dibunuh. Gini wow kasus Nabi Su'aib kaumnya nopo? Napa jenenge walau la rohtuka la rojam naka wa ma anta alaina biaziz. Qala ya qaumi arohti a'azzu alaikum minallah wattakhadhtumuhu wara'akum napa dziriya. Terus saiki Nabi sinten niku Soleh. Nabi Soleh juga begitu. Nabi Soleh itu orang terhormat sehingga kaumnya bilang qalu ya solihu qad kunta fina marjuang qabla hadza. Marjuan kamu ini jadi harapan kita. Kenapa kamu sekarang aneh-aneh? Dan ini gue pengetahuan gitu. Kalau begitu, ya. Terus fatwanya Imam Ghazali ben sampean ora sithik-sithik muni amar ma'ruf nahi mungkar. Terus Imam Ghazali berfatwa, la budda min rajulin min malin au adna jahin yutahassanu bihi dinuh. Niki radi nyinggung santri sing nemen melarat, paham? Tapi gak apa-apa iki hukum. Mboten napa-napa nek menawa barokah ngaji niki sing melarat nemen-nemen dadi mboten sida, paham nggih niki mergo barokah fatwa niki. Seharusnya orang yang memegang agama itu punya adna malin, ya punya apa? Adna malin, harta minimal. Au adna jahin, utawa punya status sosial minimal. Yutahassanu bihi min dini, supaya dia bisa membentengi agamanya. Saiki bayangno misale, kowe iku melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti Islam, kowe iso bayangno nglakoni salat. Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman salat di Indonesia mergo pejabat salat. Kita ya ora buruwe wong kafir sing nglarang salat. Artinya kita sekarang salat nyaman barokah adnal mal, ada sistem sosial, adnal jah, sistem apa saja sing menopang salat itu gak dianggap masalah. Lah saiki suratul masalah iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep salat ku masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggap sholat itu masalah. Kamu kangelan kan sholat. Nah, makanya lah terus saat musim ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya surat masalah. Wong Islam dukung demokratisasi agama itu untung ta rugi? Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini. Jika non muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan. Sebagai imbalan mereka di dunia Islam nggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan, di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar sing ini, Myanmar teng daerah ini sing nembe Rohingya, nanti di Thailand di Patani, teng tenggene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok apa itu? Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya, kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus itu udah hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Di kula baleni malih, dadi kula suwun sampean nak seneng dhuwit nggih monggo mawon, anggep mawon iku أدنى الجاه وأدنى المال sing dadekno kuwe iso nentokno salatem. Mergo kowe nak buruhe wong kafir, gak iso nentokno perilaku agamaan ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho, kula niku ngrasakno, kula niku kiai, Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikeluhi santri sing melarat terus buruh teng Cina. "Gus, kula niku biasa, Gus, goreng daging babi. Niku kula jek ra tersiksa. Tersiksa kula niku nak dikengken ngeterno anake sekolah teng gereja. Dal kula cilik kula niku mondok." Tapi barokah melarat nasibe ngoten niku. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada temen miskin buruh nenggone wong itu, wong ya non muslim. Dia agak perilaku sosialnya kacau gitu. Biasanya dia ini mau cukup kon ngeterno ning nggon maksiat. Suatu saat bangkrute itu tenanan. Dikai kunci mobil, pokoknya golekno paling ayu. Terno ning omahku, waduh, tau ngaji Fathul Muin wong piye jajal. Dekne lagi sadar, methuki kula nu nangis. "Gus, kula niku kualat mbek hadis كاد الفقر أن يكون كفرا." Fakir iku mendekati napa? Kekafiran. Mboten iki sing melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah ben roh maksudnya. Mboten iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh أحيني مسكينا, kepengen melarat, kok iki kok muni fakir ku mendekati napa? Kafir. Dia ini janggal kok. Kok Nabi kesane arogan. Biasanya Nabi ku bilang melarat iku ora. Karena dekne melarat kepengen dibela Nabi. Dadi roh hadis كاد الفقر أن يكون كفرا niku janggal deh. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan deh. Walhasil dekne metu gak kerja, terus methuki kula mbek nangis. "Kualat tenan, Gus." Jadi ini cerita, sama rasa tersinggung, cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik, karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti sholatku gak aneh. Wis anggap aja ben sholatku gak aneh. Kowe duwe duit di kekuatan sistem sosial yo baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane sholat. Ora حظ النفس. Sanggep ae duwe dhuwit nggo ngenakno aku nak sholat ora ono sing nglarang, tapi nak dhuwitku gantung wong sing ora sholat, iso wae aku dilarang sholat. Iku ya wis masuk الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة. Di kula suwun sampean sing melarat ya cita-cita wae duwe dhuwit sing dadekno gampang sholat. Lah nek sampean wis betah melarat, tapi kula melarat lah sholat teng mriki lancar ya alhamdulillah. Jadi kan gak masalah kan, gak ada akibat apa. Tapi ki aja mikir ngono, gara-gara melarat tem wis turunan iso wae anak sing buruh. Sebenarnya ngalami hal yang tidak kamu ala. Ya kan mungkin saja saking kowe melarat terus anak masuk ben buruh di Jakarta, sing roh sapa? Buruh ning wong sing ora salat. Ojo kok mentang-mentang kowe saiki gak ngalami gak mikir anak, lah iku termasuk harus kamu pikirkan juga. Niki syariat. Kowe kudu mikir apa وليخش الذين لو تركوا من خلفهم napa ذرية ضعافا خافوا عليهم. Tetep kudu mbok pikir. Mulane ketika Kanjeng Nabi, beja-bejane wong iku sing duwe dhuwit utawa pangkat sing يتحصن به من دينه, sing iso nggo bentengi napa agama. Lah nek kowe nglakoni ngono demi anak iku tidak ngurangi zuhud. Bahkan kok Nabi Khidir dadi panitiane anake sampeyan. Iku sing diceritakno ning Ashabul Kahfi ketika ana cah cilik anake wong soleh, abahe kapundhut. Abahe sempat nyimpen mas batangan, eling-eling gene. Dadi dhisik ana wong soleh mati nyimpen mas apa? Batangan ora. Mboten iki mas batangan ora mas. Disimpen nang tembok. Suatu saat tembok ini badhe rubuh. Konsekuensine nak rubuh mas batangane konangan. Nak konangan dipek wong dolim. Dolim. Lha ape rubuh ditata Nabi sinten? Khidir. Nabi Musa protes, wong karuan tembok ape rubuh kok mbok tata, padahal penduduk kene iku wonge nakal-nakal. Terus jawab Nabi Khidir seperti wa ammal jidaru fakana li ghulamaini napa yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Jadi fatwa-fatwa zuhud sing berlebihan wong ra oleh nabung ngomong kosong, tak jamin. Itu ditentang oleh ulama-ulama syariat. Karena di cerita Ashabul Kahfi ini jelas kan, wong soleh nyimpen mas batangan ning tembok demi anake, keberlangsungan kesalehan apa? Anake. Ternyata dipanitiani Nabi Khidir supaya mas ini gak jatuh ke tangan-tangan orang zalim. Toh orang ini ketika nyimpen tetap disifati Allah wa kana abuhuma sholihah. Iku nek nunjukno nek wong soleh nabung iku gak ngurangi kesalehan. Tapi rasa mbok mafhum mukhalafah nek ora nabung ora soleh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora usah ngono, ora usah mbok jero-jero. Pokoke intine iku ana ayat wong soleh nabung iku gak ngurangi kesolehan. Wa kana abuhuma sholihah. Saiki wong do ora ngalim, sing fatwa zuhud berlebihan nganti wong sawangane duwe dhuwit dosa. Padahal mau dukung awake dhewe, paham nggih, sing fatwa iku dukung napa? Awake dhewe. Keliru, pokoke barang berlebihan keliru. Lah sing seneng donya berlebihan, nganti miliaran kun gak jelas hitungane. Ya nek cara kula sak sedengan misale sak rugen mati ya warisan piro kan? 50 juta. Piro? Mesin bubut. Mesin bubut anake cek kangelan. Maksudnya cek kangelan ngerjakno. Nak mas sak karek ngedol lho. Mboten sing bener ya mas utawi ya tabungan lho. Mesin bubut padha karo ngeke penggawean. Mboten kula setuju mbek fatwane Ibnu Khaldun karena berdasar sejarah itu enggak ada nabi kecuali dari keluarga terhormat. Nah terhormat itu tadi terus kata Imam Ghazali sebetulnya ndak harus terhormat kamu jadi presiden atau bupati. Ada adnal mal, ini rungokno tenan. Ada adnal mal atau adnal jah yang yutahassanu bihi min dini supaya bisa menjaga agama. Nah sekarang kalau pertanyaannya gimana Gus kalau globalisasi itu tadi? Jangan-jangan misalnya kalau kita ngobong gereja di Indonesia misalnya, terus masjid yang minoritas di negara lain diobong sebagai balasan perlakuan umat Islam mayoritas di Indonesia, terus gentiran Islam sing minoritas di negara lain ditindak. Itu jangan-jangan kita termasuk sebab, dan teori itu juga sah. Wong pangeran yo momoh tenan, cara ora pangeran yo kapok tenan mbek teori iku. Cara ora pangeran. Makanya niku nyata, wong sahabat itu jenenge sahabat anyar-anyar Islam nggih over. Kados Ruhin Mustofa seneng-seneng kula atau over. Saking overe bedina misoi gereja, misoi watu pangeran niku. Jancuk watu kok disembah. Pangeran opo watu jancuk watu disembah. Akhirnya wong kafir males piye jancuk pisan pangeran. Pangeran akhirnya kena kan. Pangeran ya pangeran Allah akhirnya kena. Akhirnya ana syariat anyar. Wala tasubbul ladina yad'una min dunillah fayasubbullaha aduwam bighairi ilm. Mat sahabat temu aja oleh misoi pangerane wong kafir. Kurbane aku mat. Jadi jangan kira semangat tuh. Misalnya kaya Ruhin untuk semangat ngiyakno aku ora ngiyakno kiai liya, aku ora diamuk kiai akeh. Dadi kabeh melane Nabi nate dawuh la yasubbur rajulu abahu. Wong jogeman misoi bapake. Sampai Nabi dibantah ya Rasulullah wa hal yasubbur rajulu abahu. Mosok tiyang misoi bapake piyambak. Terus Nabi jawab ya subbu abar rajuli fa yasubbur rajulu abahu. Ya misoi bapake wong, akhire bapake dekne dipisoi. Ya mau misoi pangerane wong, akhire pangeranem dipisoi. Lah pangeranem ku sapa? Ora Allah kan? Nah, sistem global itu ya teori itu ya mungkin. Jadi kalau Anda berbuat baik sama agama lain, mungkin agama lain berbuat baik sama kita. Di negara yang saudara kita minoritas, kayak di Bosnia, di Rohingya, di Phuket, di macam-macam, di Mindanao, mungkin bahkan di Amerika. Mulane wong kendel ning Pulau Jawa perlu ditakoki, kowe kendel mergo mayoritas apa mergo jihad?